Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsa Reja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja. Antarja kok jedul saking jeron bumi Goleki Petruk. non Goleki Petruk. oh tenan kok Petruk iki ngayal lah Tru sing goleki iki kowe Aku tak leren ya le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana. Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Daratarja. oh iya ngono ya Heeh. Petruk mboten wonten Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembugan karo Petruk aku krungu. wah Tru krungu e wonge Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek diomong-omongan kae dialoge radio ngono. niki wau transistor Transistor ki apa? radio Oh, dadi udu Petruk dudu sampeyan mriki ajeng napa goleki Petruk. napa ketemu Ana pateni. wah mbok goleki wae saklare mengkari nyekleke rak modar Ora tak bandem saka kene ora. halo oke Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku nuwun sewu pulane wadine Petruk ya Mas Petruk niku masuk angin wae tak tileki tak keroki tak goleke apa jenenge counterpin tak goleke blonyo men supaya Petruk sembuh mari kok mati kok diame-ame jarene kowe iki satriya aja kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame patine wong sing tanpa dosa Lho, kok malah mripatmu mendeli wae wis gedene semene rumangsane anggepe ora yen ngono kowe mbelani karo Petruk. mesti Petruk kakangku kok Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. oke ora masalah apa dikira aku wedi karo kowe rumangsamu